Diajeng. Halo Kang Mas. Wong ayu mutine boten deng tak pondhong ning kratonipun Kakang Nduk. Kowe njaluk apa ta sembadan kowe nyuwun apa ta sembadane waton kowe gelem sesandingan katresnan kelawan pun Kakang. Apa kowe kersa dadi garwaku minangka sigaraning nyawa Cahayu? Kersa Mas Gari. Ngertenono nek raja-raja liya panganane pizza, panganane burger, nggih Raden Garing panganane suket. Lah kok suket kok ngono piye to Mas? Delengen raja-raja liya sing nglamar kowe apa banyune? Apa inumane? Sprite, Fanta, nggih aku paceran. Lah piye to? Kok pacaran Mas? Mula nduk ayo lawan pun Kakang. Ya. Ya.